sembah nuwun tanpa pepindhan. Boten ngaraos wancinipun sampun tabuh kalih kirang sedasa menawi jam kula. Mboten badhe kesupen anggenipun Petruk Suwanti nimbalan dening Bapak Bupati utawi panjenenganipun Mbah Kung wonten ing alun-alun Kabupaten Ngawi Jawa Timur menika sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kala wau sonten sampun kula aturaken bilih sedaya menika ingkang kula aturaken mugi-mugi saged meranani penggalipun para lenggah. Mugi-mugi saged damel bingah penggalipun para lenggah. Menika saged kula aturaken lan mugi-mugi Kabupaten Ngawi tansah njayeng bawana, tansah kalukengrat sumandhinging katentreman, kesarasan, karukunan, kegotong royongan, leguyub rukunan lan tansah nampi barokahing Gusti ngakarya jagat. Menika saged kula aturaken menipun Bapak Bupati ugi pinaringana saras lahir batosipun, ugi pinaringana sabar tuwin tawakal lan ikhlas penggalipun. Anggenipun minangka dados pamomonging para rakyat sak Kabupaten Ngawi. Mergi watakipun menika piyambak-piyambak mangke nek ngrangkani piyayi sak RT kadang kala sok ora kuat penggalihe. Saya abot, saya dhuwur derajate, saya abot sanggane. Matur sembah nuwun. Jan. Lan ugi matur nuwun dhateng para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit ingkang lenggah wonten ing Laledan Ngawi menika ingkang tansah dalu menika tansah ngrencangi Petruk anggenipun wungon sedalu natas. Mboten ateges namung wungon tok nanging kula suwun sesarengan monggo nguncupaken asta kunjuk ngersanipun Gusti. Mugi-mugi anggenipun sampun kelampah tanggap warsa Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 menika tansah nampi barokahing Hyang Mahanasa. Saya kathah ingkang nguncupaken donga saya badhe dipun udaneni dening panguwasaning dat kamurweng dat. Adep tasma aku nyawang selendang biru nyampe kadhe solahe esme monggo Mbak Orisa Widyasari. Neno mengke didhawuhke srepek terus ngundang Kang Gareng kali Bagong terus kalian sekalian menjapun nek tase lho Abah Kiro nek tase. Ya monggo. Neno Selendang biru among enaki ati nora tekan monggo kanca-kanca bareng ya. Selendang biru nggih. Neno monggo. Tatapan janjimu selendang biru.
aja ngono. Ora kaya bengi iki ya, Reng. Ora kaya bengi iki sing kepiye? Biasane nderekke Ndara Janaka, nderekke Ndara Angkawijaya. Panakawan bengi iki nderekke macan. Ah, ming nelak-nelek. Ora ana ututane mongko ya dadak jagani anggere mlebu desa dirubung wong Karang Pradesan kowe karo aku dadak ngelekke. Ha iya. Ya piye meneh Karang ya dawuhe bapak mula ya kudu ngestokke dawuh. Pancen bener ngono to? Heeh. Iki ulang tahun Kabupaten Ngawi. Ya. Ya wis. Pokoke sak kamat-kamat ade nggone ngaturake. Ya. Muga-muga iso menanani penggaling para lenggah. Ya pancen ngono kudu bener ngono. Heeh. Kowe ya ngono to, Go. Wes pokoke aku nek semangat aku nang di papan iki selalu semangat to. Heeh. Kudu iso gawe lejar penggaling para lenggah. Ya sing dijaluk ya pancen ngono. Ah ya ngono. Ya. Iki mau awak dhewe matur panjenengane ingkang winantuing pakurmatan abahi sing apa ora, Reng. Aku dhewe ora ngerti kok. Apa aku kon ngungak saka ngisor debok ra ya ora iso to? Iya. Nah mestine kondur terus. Oh ya wis. Ora apa-apa, karang ya abah iki wis sepuh. Jaga kesehatan. Ha iya. Iki bengi iki dilakoni awake dhewe tanpa kanca. Tanpa kanca. Sekalian mau sore mau nganti aku ora sempat maca nawala-nawala sing diaturake. Nderek mangayu Bagya Kota Ngawi hari jadi. Ya. Ingkang kaping 661 tahun. Oh iya. Wis diaturake Mbak Elisa mau sendang sutra kuning karo jineman klambi lurik. Oh iya. Iki uga ana sing sugeng dalu bocange kula Pak atur pasumbang bawa sinom grandel. Weh. Katur Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Sekda, Bapak Kasat Pol PP. Sapa terus? Pak Parno Pol PP. Oh, matur sembah nuwun. Ya engko diaturake ya, Gong. Iki aja dipleroki karo prau layar. Sore mau nggo pembukaan limbukan. Ya, terus iki nyuwun kutut manggung ingin nyekar Mbak Ayu saking penggemar berat lewat YouTube tidak pernah absen setiap hari. Live streaming atau tunda. Wah, ya matur nuwun. Heeh. Jam 1 kliwat seprapat ki mau total 19.000 lebih penonton. Oh iya. Luar biasa ya, Gong. Seluruh dunia channel kuloro tak total 19.000 lebih. Oh. Wis luar biasa iki tumrap wayang iki wis tumat tradisi wis seni tradisi wis memecah rekor. Ha iya, ya syukur ya, Gong. Aku melu seneng melu bunga dene. Saiki sing do tresno wayang ki sore mau sing do njaluk foto karo aku ki cacah SMA tak takoni. Sekolahe seni napa Mas? Mboten, nggih seneng wayang. Jan seneng aku, bombong atiku. Iya. Kadang kala wayang iso dunekke seni kuno, seni ketinggalan zaman ning saiki wis zaman milenial akeh sing padha tresna ya, Tru. Ya apik ngono kuwi. Kula ajibah dhewe matur nuwun karo Kutha Ngawi kene kabupaten sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe gagrake beda ning akeh sing padha tresna. Mula dadi apa ya jeneng kuwi? Pratandha. Heeh. Dadi pratandha. Kaliman jangan nom. Apa? Kaliman jangan nom. Kelingan zaman enom ora keliman jangan enom. Oh iya ning ketrikel hurufe. Heeh. Biyen ndak aku cilik ya wayang ki arang-arang do ditonton saiki wis ngrembaka ya, Tru. Ya. Karo nembang ya, Gong. Ayo. Oh, gara-gara karo bal-balan. Ha iya. Karo nembang sing kepenak. Heeh. Sindene isih pirang-pirang sing urung diaturake. Ya. Ki awak dhewe ki mau ana panyuwunan saka lumantar WA. WA ya apa? WhatsApp. Wah, ya HP ku isih kuno cilik. Ya nuwun sewu ora duwe WA, mula tak wacake liwat aku. Ana sing nyuwun
tembang pirang-pirang reng. Wah ya diaturake. Ya. Ana sing nyuwun caping gunung. Ya dienggo buka rasa diaturake yoga. Ayo. Caping gunung men Mbak sapa Anting Lambangse. Ya. Sing mepet awake dhewe iki aja bahen-bahen iki arep etoke kaya ngene iki. Putrane Dalang Kondang. Sapa? Masum. Sun kok Sum. Masun Gondrong. Oh, to. Ning sekolah ning Yoja dadi melune melu aku. Oh, ya ora apa-apa. Wingi dene Blitar ya ketemu bapakne. Ayo, jumeneng kono Ting. Ning rasane kiwa kota ning arep kono wae. Heeh. Ten mriku. Heeh, ya. Mbak Anting Lambangse. Ya. Ndak selak turu. Ha iya. Ale tak amatke wis liar-liar. Nek ora gek dikon ndak selak bubuk. Ten mriki. Medun. Ora kurang ajar. Penonton do lenggane ngisor kok kowe ning dhuwur-dhuwur banget ora ya ora wangun. Ya. Bene ketok. Ya. Ngaturke apa? Ya caping gunung ning kaya model Madura. Waduh. Caping gunung model Madura. Cakepane cara Madura. Ayo, Ceng. Ya. Bocah iki potensi lho, truk suarane gali-gali kae. Monggo diaturke. Sayang. Mon memajang kon kerojenor kone suarane ki nek ditanding Bang Api sore mawe menang iki to. Iki sing medhotke speaker 3 e. Waduh. Oh to, seru tenan iki saiki. Iya, ya ora apa-apa malah apik kok. Kembang bayi maderi. Madein barang, maderi kok, madein. Semester piro iki? Semester 4. Terus pasirna berengse kono wae kok aja nuturi cakepane. Panas. Panas ujan ling-ling sayang. Tru, iki ya kon anu ana WhatsApp. Ya. Sing rawuh bengi iki ora mung saka Ngawi tok. Sidoarjo. Ya.
pirang-pirang sing padha rawuh mrene to Kediri, Madiun, ya Blitar. Weh. Ngono ya kok do nganggo apa? Napa? Sidoarjo. Iya, Bojonegoro. Padha rawuh mrene. Matur sembah nuwun dene do tresna rawake dhewe sembah nuwun. Iya. Mangga, ya. Capi gunung Kanca-kanca penabuh ya dicidhuki mine. Ya, mangga. Misowa caping gunung saya. Wagu. Tetep ra iso dilatih nek. Piyaga kon muni sayang ngono ra iso apik. Iya. Isane ya mimbu. Betutut. Lah iya. Son barase ya, wah, sip. Jan suarane apik tenan bocah iki. Mengkari dandane rupane. Ha iya. Ora apa-apa kaya karo isih bocah dandane ya urung patiya pinter kaya mbak-mbake kae ku nek pinter dandan nganggo eyeshadow nganggo ICU. Heeh. ICU ya apa? ICU kuwi nggon wong sekarat. Yo monggo. Ki jaman kaya ngene iki iramane kok. Ayo ngono iki. Kene iki cara Madura. Wo, kendhangane ya ngono kuwi sing tak aku ngajari kae. Ha iya. Ana ra do tak latih apa iso cara Madura. Cah do blokong. Deleng. Iya, terus sing. Syukur bisa Gunung
mangane nang kuping marai pedes. Tang tang tang. Engko nek mangan sambel rasa nganggo mangan. Mangan gudangan rasa nggo sambel lawuh tangan wis pedes banget. Iya. Mangga. Alhamdulillah. Ah ngopo kowe iki diomongi nek pujaring piyayi sepuh anggere wayang ana piyayi ngono kuwi iki laris. Amin. Ayo wis, tenan. Bat masuk angin. Heeh. Yo. Syukur bisa lebat Kuno desa Ora gedhok ya glundung. Iya, kaya karang bocahe cendhek kaya. Piye? Wah, iki paning mutiara terpendam. Ya ming isih kebungkus kerang. Ah iya. Anggere ketemu mutiarane jos bocah iki terus. Iya. Dasare ya trah seniman. Ya turah seniman kondang dadi nyuwara iki mesti sak cul-cule mesti kepenak. Oh iya, ya mesti ya, Gong. Mesti kowe ora bakal iso diselaki. Ya. Artok terus apa? Iki mau bar caping gunung cara Madura. Artok terus ke apa? Kutut manggung cara Flores. Lho tendang sirahmu sisan. Mutiar ora kowe. Kisruh pikiranmu. Tetep tatak tanggo-tanggonan. Aku nek meneh aja dirubut kaya ngene 10 wae tau to. Ya. Ya, iki eneng sing nyuwun panjenengane mau Nawala. Heeh, iki saka penggemar berat. Ya, sing tansah bendina tansah nyetel YouTube karo streaming. Ya. Nyuwun sing alus-alusan ya dipacaosi terus. Ha iya. Sing wis diayak. Nyuwun gending apa? Kutut manggung. Oh ya. Ora apa-apa, Gong, diaturake. Heeh. Saking Bapak Haji Dasi Wiyono, Desa Tinap, Kecamatan Sukomoro, Kabupaten Magetan. Oh. Ngono ya. Heeh. Ado-ado saka Magetan. Iya. Diaturake. Sing nyekar sapa? Kutut manggung ki kutut. Kutut manggung ki nek ora Mbak Ayu wis ora sip. Oh iya. Monggo diaturake. Ketoke apike ora usah nganggo bawa. Ya nganggo kutut manggung ora nganggo bawa ora. Ning engko ndak anu terus nek nganggo bawa ki terus lereran kae langsung wengi-wangi ngono kae. Oh iya. Mboten nggih bawa nggih. Heh? Mboten nggih bawa. Nganggo apa ora penakmu piye yuk? Nggih manut kula. Hah? Kula manut. Ya, aku ya manut karo panjenengan. Nganggo bawa ya apik ora ya ora apa-apa. Mergo iki lagu-lagu liyane isih iso. Engko terus ngetokke nganu jaipongan terus. Ya. Mbak April iki nang joget jan. Wah, trantang dundang-dundang. Ndandun. Len joget nang kene bokonge iso tekan Sragen. Wuk-wuk. Iya. Ayo yo nyenengke. Ah, karep atiku ki sindan-sindan kuwi ya do iso ngono kuwi. Ora mung joget sak-sake. Ning joget ya sing asli tenan. Iya. Ya mau cara Madura ya asli tenan. Ana lho sing mak wuk ngono iso sak awake. Sapa wae ora sak omongku. Arep omeng ngawur ning iso keder kabeh. Heeh. Yo, Mbak Ayu monggo. Wayahe
matang. Kasepuan barku arsa Moni bakule obat tutup ya ya tutup ya ini dodol obat apa ora tutup ket mau ning suarane wis mateng iki wis apik anggung nyamana saiki yo jae pur ketekung ya wis stop lho kok di stop apa anu aku arep nyoba anggunge sinden kuliyane di mbrenekke mbrene tengen ayo aku malah mendelik ayo jeneng tok kaget kok jam remayang terus kaget iki mendelik yo anggunge kutut saka iki sinden Mbak Tatin iki saka Kulon Progo wates yo terus sip wah nganggo ndeneke meneh kutut saka Majenang Cilacap iki piyai Cilacap ur ketekung yo ur ketekung wah lha apik kabeh ya oh wis dene kutut saka tali-tali iki tes kabeh pokoke sip wah ya piyai
luar Jawa ning wis ngerti kutut manggung jajare meneh. Yo. Yo, kutute pirang-pirang yo iki dilombake wis beres kabeh. Yo. Wah. Nganti ketekuk ilate iki. Terus Kong ya kong sip. Wah, swara sengau. Jajare ayo iki kutut cilik iki. Heeh. Durung metu wulune iki ketoke. Ya wis ngono ya. Ya Ting. Hur. ketekung Sip. kong Heeh. kong Wis. kong Wis. Mengkong-kong kok ngoso ora. Jajare kono kanan tek kirine ayo kutut tuwa-tuwa kuwi. Wong kutut tuwa iki malah apik-apik. Wah, nek wis muni manggung mbok nggo apa-apa ae lombae mesti jos. Ayo yu. Enonet. ketekung Tipis suarane kurang kroto iki. kong kong Wis. Ya jajare yo wah kae derbombok. Heeh. Derbombok dengkulmu lah. Karo Mbak Yune kok sembrono Mbak Ayu kowe. Yo yo. ketekung Heeh. aku Sip. Wah janjos ayo. Wes wah. Wis ya wes. Kaya wong nguyuh maneh. Ayo jajare terakhir. Nah iki kutut nek mlangkring kok mengarep doyong rono terus kabotan brutu. Heeh. Ayo. Coba. ketekung Modar ora kowe. Kalah seru kabeh iku. kong Wah. Kono sing mabruk ngono apa ya? Ayo ora ngerti kaya. Konggruk. Konggruk. Heeh. Nibake. Iya. Saya dalu munda. Ayo, Mbak Ayu. saya wangi munda Sri Monggo, monggo. mangga mangga Mangga, mangga. mangga Mangga, mangga. mangga mangga Mangga, mangga. mangga mangga Hala mangga, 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 mangga. Kebablasan neng. Ya. ala mangga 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 Wah. Kayak sirine. Neno neno. midanget Kangsa. kangsa Eca. keca Entek-entekan nek carane ngene iki. pra
tekor aku. Kang mi Sugeng langgahipun para tamu. iya neno mangga Sare sore yalah ya mas kutut manggung jaluk ngombe. Penggirong telu kok aku ora tau krungu suarane sing siji ya. heeh Oke suarane gandem kok ya kancane dhek swara gedhe iya Dandanan kok. ya wis ora apa-apa ya Omben Na na ata omben ata amben nomben aduh syuting. Seteng
Kambatane terus jambu apa ceruk aku melu apa ento kendula kenduli apa sita apa ora luli. Gambatan tut manggung di ngono penak banget. Wah. Aming sak jambu apa jeruke kok iso ndululit ya, Tru. Heeh. Penake rasa macam. Ayo genti kowe. Gang, aku tak nyuwun pambiyantune, Mbak. Sing busanane beda kae sapa jenenge, Tru? Mbak April. Mei apa April? April. Mbak Aprilia, heeh, men kadung men nembang. Ya. Ora arep ngarani panjenengane isane apa? Anu, ya ora kok ngembe ora. Sing panjenengane paling diisani. Ya. Dek Mbak April iso nembang sing paling disenengi, tur wiyagane ora iso. Wis kuwi mesti apik, Tru. Ya ora ya. Mbak Aprilia nembange apik, penganu gamelane ya runtut ya apik. Heeh, ya. Kepareng ngaturaken menopi. Menapa kok menopi? Menapa, Mbak? Heeh. Ya ado-ado saka Magetan lho, Tru. Ha iya. Nggih, pripun Mas Bagong? Mboten pripun-pripun. Ngajeng kula ken suwuni pambiyantu nyekar. Oh, nyekar. Nggih. Napa? Langgam. Langgam nggih kenging. Ndandut nggih kenging. Ya, ning ndandut Jawa. Ya. Nggih. Kula nyuwun pelok barang. Pelok barang. Heeh. Ya. Monggo. Menapa, Mbak? Angenteni. Angenteni. Nggih. Kiraku kowe tan citra. Oh iya. Kuwi ditibake ndangdut sore iku. Iso kan tak cerdas e. Ngene ora nyiksa pikiran. Mangga. Kiraku Biyen ndek ketemu pisanan kae isih cilik menik-menik saiki gedene ora jama-jama ya. Iya. Nen ndi ketemu kae lho Dek ning Rembang kae tahun 1870 sebelum Masehi kae. Atene wis suwe banget tuwa banget nek ora padake. Heeh. Mereka Anteni Dehe mriyen, Mbak. Wonten. Kaya wonten kleker-klekere niki radi adem. Oh, Asrep. Nggih. Saestu lho niki. Nggih mboten rika sing jeneng Ngayu Jakarta wae sosok nganti 19 derajat Celsius. Celsius e. Adem tenan. Heeh.
condong. Lho ora kelinci ucul. Ngawur karo. Rasaku bicara krungu Semaya sok minggu ngarep semayane elingayen taan Kledang-kledang lakae bocah teko. Ah, iki sing terakhir kuwi. Ya. Kledang-kledang lakae bocah Masih sok digawe kenes ya, Gong. Ayo sindan ki kudu kenes sok kledang-kledang lakae bocahe. Malah ora ana iramane ngono. Teka. Kaya wong didak cengele, Gong. Tak anteni timpule. Apal kowe. Aku ki lahir ceprot ki bareng perunggu. Waduh. Oh, to. Mulane aku namanya gending-gending Jawa. Luar kepala. Yo, aku tak jajal urip pancen iso tenan. Cobanen. Iki dunekke sike. Yo, mangga.
suwun nggih Mbak April. Ya, Mbak Lia. Mbak Lia matur sembah nuwun. Jenenge Melia. Oh, Mbak Lia itu. Mbak Lia, Aprilia iki sebutane Mbak Lia. Mangkono ya terus. Heeh. Ki mau jenenge langgam Setya Tuhu. Ngenteni. Ngenteni ya. Diteruske meneh iki ndak waktune engko selak ngoyak. Ya. Sindene dhewe sing urung muni sapa? Anu, sapa jenenge iki? Tatin. Ya, Tatin diunekke. Oh, puter wae engko rak muni. Heeh. Yo, Tatin arep nembang apa? Sing gumyak Tin. Ya. Sing gayeng-gayengan. Ya. Mengko gek terakhir si Ridho Sutresna iki. Heeh. Mbak Rido. Ya. Ayo, apa Tin? Anteng gak mau apa? Napa nggih, Pak? Lah apa sinden kok napa nggih, Pak? Sinden ki duwe perbendaraan tembang werna-werna. Nggih. Banyuwangen. Oke, pengendange siap kok. An Banyuwangen apa? Biasane mawon. Apa biasane iki? Biasane napa to? Ayo biasane apa? Ayo, Sing suwe mboten muni nggih. sing suwe ora muni apa? Ora disetel kok kon muni. Gelang alit, Pak. Hah? Gelang alit. Nggih. Ya, gelang alit. Ya. Langsung mawon nggih. Langsung ya kena. Tak ndlentung. Nani. Wah, kaya ngono kok ngerti gending. Gelang alit iki ora kuwi, gelang alit iki sing diluli ling ting ting temlong Kuwi gugur gunung. Oh apa? Gelang alit ki sing Klintong. goblok kabeh penempur-penempur kan semene goblok kabeh. Goblok. Oh iya. Wah, jan wis. Yo manut karo pengrawit bae. Ya yo.
joget blas kenduangane angel raja macam itu. Tak tung ngono wae. Ayo nek kendangan Banyuwangi asli ngono kuwi. Biasane kae kepenak isih nek kendang-kendang sing biasane kae. Kae ora tekan Banyuwangi, kae ning tekan Banyu Meneng Cakrawijayan Sleman. Lambemu ora. Ngomong kok sapenake dhewe. Iki Banyuwangi angel tenan nek dijogeti. Iya. Nek meng wayang biasa ngene iki tangane meng loro tur meng 2 dimensi ngrekoso. Ah iya. Yo ganti kowe gong. Ki nggo terakhir ya? Ya. Ki sing urung nyuwara ming ki sindhanku sing saka Majenang Cilacap iki Mbak Rido mikir dicekel ya. Mbak Rido. Ah, rada budek ya. Iya. Agi ngobrol. Agi ngobrol kepiye Rika kuwi nyinden kok agi ngobrol aja kaya kowe. Ya maaf. Ya mangap. Apa? Mangap. Siapa sing mangap? Rika. Nyonge? Ora Rika. Rika, ya Rika. Ya kudune Rika sing mangap. Ya yuk mangap bareng. Ya aja. Ya. Mbak, sapa jenenge Mbak Rido? Woe. Ngapa takon-takon? Yaine putri kok jenenge lanang. Ya ora mesti, Tru. Iki yaine putri Mbak Rido gagrak Banyumas ya? Ya. Ya, dibawani. Ya. Pira? Hah? Gawani pira? Pira kepriwe sih? Jadi digawani. Dibawani ki rada budek iki. Oh, ya wis. Dibawani kok digawani. Angger esuk-esuk kayak gini panen budek kena. Sapa? Nyong. Rika. Iya. Ya aja. Nek durung rampung wayange ya aja budek. Terus nek wis rampung wayange budek ra apa-apa, diundang dalange arep dibayar ora isa. Iya. Ora krungu kaya kowe. Esuk tak setel kayak gue, Pak. Apa? Tak setel kayak gue. Ya. Ya. Raden Arya Werkudara. Ya kaya kowe, bawani ya. Raden Arya Werkudara. Nyata lamun satriyan jodi pati prakosake Gedhok, Pak. Gudhek wae. Kualik. Kualik nyong. Gudhek wae. Simber. Jajah. Yen ngandika yen ngandika gereng pindah guntur sindenmu adoh-adoh ya Gong. Iki Majenang. Tuli maring Jogja nyepur ya. Riwen? Tuli maring Jogja nyepur ya. Nyepur? Ya kan? Ora. Hah? Ora. Lah numpak apa? Numpak mobil. Waduh, gaya. Ya gaya sitik. Iya. Iya. Ora tau numpak sepur, Pak. Ora tau numpak sepur. Wedi nyong. Kepriwe wedi kena ngapa? Lah ora tau, bukan kebablasan medune nang ndi malah bingung ilang. Ora bakal ilang. Sepur kae lanang apa wedok sih? Gari tiliki bokonge. Bokonge apa? Bokonge sepur masa bokonge nyong. Ya ora ya mbangane lagi bokonge sepur lu lagi bokonge Rika.
Bagong ya ora. Yakin kepengin ndeleng? Ora. Engko wedi. Ya wis nyonge wis ngerti tuli bakange elek. Sepur kiye. Sepur ora lanang tapi wadon. Geneng, apa Rika sok ngintipi bokong sepur? Iya sepur ki nek wis liwat, digesek-gesek ngono, mesti teteke jengat kaya kiye. Berarti sepure wadon. Kober-kobere ndelengi. Iya. Ditawani ora wani to, Gong. Yang ora wani. Nyong si lanang apa wedon? Sawa. Nyong. Wedon. Oh ya wis. Apa wis ndeleng? Ya urung tapi keton wadone keton. Dasar. Tak kira nang arepmu dasmu. Dasar ya. Ya kono cakrak-cakrak sigrak-sigrak ngono ki ya. Dasar prawira Rama. Yo. Satria prawira Rama. Eling kula eling. Ayo, sindane geram. Gunungane. Ayo, Kis. Khusus ngendang untuk pengendang batange. Udu ta? Udu. Apa ora batang, Pak? Sing ngendang ki udu sing ngendang wayang, sing ngendang ki sing ngendang lagu-lagu kaya kowe. Jenengane sapa, Mas? Minumane bocah cilik-cilik. Oh. Susu. Susu Denko. Oh, jenenge Denko, apik temen ya. Apa Rika lahir kang sapi? Apa? Lahire anu tekan sapi kowe metune ya, dadi Denko jenenge. Iya ya, nyonge ora ngerti lah takono dhewek kaya kowe. Nyonge wedi kliru. Dalange ora pinter. Kepriwe? Ora sidak. Kepriwe? Ora sidak. Jejeg cengel. Jejeg ya, jejeg maning. Mani Gong. Ha iki sing tak goleki sing kaya ngene iki. Aku nantang kono nantang. Aku nantang kono rawani ora dadi. Ayo. Depan depek. Lho, kurang munggah. Nyong ben ngerti jajal ngetes Rika ngantuk apa ora. Dengkul Rika. Ora wangun ngene. Nek cara kene dengkulmu apa raimu ngono ora dengkul Rika ngono.
ya ora apa-apa basa kono kok dengkul rikak. Yuk. Depan depek wong seneng nganteni simpen. Mandek maning. Ya ora sida metu mandek bae. Ya ora apa-apa. Mundak-mandek. Trine ora mandek ya kepriwe? Iya. Ora mandek wae dindekna. Op. Kayak kowe. Ana sing ngomong bajuk, sing bajuk tuh lirika. Siapa bajuk itu? Embu. Bajuk apa ya? sing metu apa saru? Angger Iya. wong kepoyu ya ora saru mbok, Pak. Metu saka omah ya ora Iya. saru, metu saka garasi ya ora saru. Iya. Dasar udu kuwi. Durung marem wong seneng kurang rembuke. Rumput toya gerinting dibandingi gaya. Rumput toya asik gerinting dibandingi gaya. Penabuh iki pokoke kowe ora ngerti kembangan kendhange wani bengok kok. Saking improvisasine dadi kendhange muni ngono iya ho. Mbah bener mbah ora sing penting cangkeme iki mangap men ketok nyambut gawe. Ha iya. Seneng tenan aku. Nah kendhange ketok rada keras ngono wis. Ya. Mbah cocok mbah ora sing penting bengoke. Inilah ciri khas warga laras ngene iki. Iya. Seneng aku tenan. Kowe tak latih ngono kuwi kok. Sesuk meneh kira-kira arep perang itu mati jenengku tunggang tak ya. Ya bener ora. Kok senengane ora. Wit. Jerapahe wis lunga. Jerapah dengkulmu. Ana apa jenenge? Macan. Loreke padha. Loreke nek ciliwik barang kae lorek. Ya traya ditetke ya kae ndara kae engko ndak kepiye karepe aku dhewe radong. Ha iya. Pulang endriya mangungkong.
Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Dara? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene Pancaka. Maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kendhang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka.
Saniki mboten ngerti temputi papan dunungipun tasih sugeng napa sampun seda Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Walah dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan
Nah sampean ming meneng wae. Wah, panusmaning jajalanat. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panusmaning salep jajalanat ngono. Mesti nesu. Wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panusmaning jajalanat iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wing bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang panupaning jajalanat durung babak kulitmu durung putung balung nglepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikira? Mikira Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petruk ene ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilku. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa, Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene kandhara. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu.
omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Den prayetna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petruk iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Gagang Semar aku mati aku Gagang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Tru. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngayal nek wis niatmu pancen ndoglas kok Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu. Ampun pejah lho, Pak. Ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepke ora. Pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara.
Semar Badranaya. Sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lara Semar. Dewonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Genggang Sarikma. Marikoten prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani ing sapa sing nganggo dada padhake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku pancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng Kayangan Semar. Wong digdaya ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.